Kaya padatan sore iku Wagino tetek neng pojok toko sembakone Babah Jun cedak deg-degan bis saka arah kulon. Waya sore kaya mengkono biasane akeh penumpang bis padha mudhun. Ora suwe Wagino weruh bis Sumber Rejeki mandek ngudunake penumpang sepirang-pirang. Nyadong rejeki, Wagino bengok-bengok nawakake jasane. Sing ditawani kabeh podo gedek. Wong lanang umur 40 tahun asli Wonogiri iku bali lungguh ning jok ngarep becake. Ora ngerti sangkan parane, saweneh wanita nyedak. "Pak, tulung mbok kula diteraken dateng Karsuli napa saged? Ten kretek lawas ngidul sithik. Kalih dosa nggih," ujare wong wadon ayu jaritan nganggo kebaya werna ijo tuwa iku grapyak. Karana pancen semono kuwi ongkos becak tekan Karsuli, Wagino mangsuli. "Nggih, monggo Bu. Kula dherekaken." Wanita mau agan lungguh ing jok ngarep. Alon-alon Wagino genjot becake ngener kampung Karsuli. Atine seneng. Apa meneh sadawaning laku, irunge gondo wangi semrebet saka anggane penumpange. Gondo wangi dudu saka parfum murahan. Sore saya merambat. Langit ing ngiring kulon semburat abang. Sedelo meneh srengenge angslup ing bangkulon. Swasana wiwit repet-repet. Karo ngungak penumpange, Wagino takon. "Bu, wetan kretek kali kuburan Brajan sebelah pundine, Bu?" "Nggih mriku, Pak." "Hah?" Wangsulane penumpange cekak. Sajak ngerti menawa Wagino keweden, penumpang wadon mau guyu ngakak. "Namung guyon, Pak. Kula niki tiyang saestu. Sanes memedi, sanes wewe nopo bongso alus. Griya kula ten Gang Alit sing mepet kuburan Brajan ngidul sekedhik." Wagino lega krungu celathune penumpange. Sejatine atine rada ngedap. Surup-surup nggawa penumpang wadon ayu gondo wangi njaluk dieterake menyang kuburan. Sapa wae sing ngeterake mesti tuwa panyokro bawa werna-werna. Ngira yen wanita mau lelembut sing membo-membo dadi jalma menungso. Apa meneh manut godheke akeh kuburan Brajan kang klebu kuburan lawas iku kondang angker. "Nah, gang ajeng niku lho, Pak. Ngidul sekedhe." Pakone penumpang mau karo nuding-nuding. Tekan gang sing dimaksud, Wagino nginggokake becake mengidul. Mlebu gang ciyut mung sedeng sebecak. Tekan ngarep omah gedhe, endah lan asri, penumpange mudhun. Ngulungi dhuwit 10.000 rong lembar karo menehi selembar kertu pengenal mawa tulisan Sri Morwani, ahli merias pengantin, melayani rias pengantin berbagai model. "Mbok menawi enten sederek napa tanggi panjenengan mantu njur betahaken pabiyantu kula saged dituduhaken niku, Pak. Menika alamat lan nomor telepon kula," ujare wanita iku ngemu promosi. Sesasi candae, wengi iku Wagino oleh giliran rondo. Minangka ketua regu dheweke teko neng cakruk dhisik dhewe. Ora gantalan suwe, Dalijo, Tohir, Kamijan teko disusul Gandung. Mung kari wong siji sing durung jedul, yaiku Rukiman. Ketimbang karo liyane, Wagino luwih raket karo Rukiman. Jer kekarone padha-padha tukang becak.
ngomong apa wae gatok. Wektu nuduhake jam 12, lagi katon ketebangi Rukiman saka arah wetan. Teko-teko terus ngiling weteng jahe panas saka termos menyang gelas. Entuk telung serumputan terus mojar. Jur, kujur, luak mangan tales, awak yang lagi apes. Narik saka pabrik kaos selor kono kae, tekan karsuli. Blong, ora entuk apa-apa. Piye jal? Rukiman nguncalake rasa cuwo, anyel, mangkel lan jengkel kang worsuh dadi siji menyang kanca-kancane rondo, luweh-luweh marang Wagina. Teko-teko kok ringut. Apa perkorone? Cerita sing cetha, Man. Wih, buang godok, linggawa tohir, dirapi sik. Ujare Wagina. Sawise nyerumput wedang jahe panas entek rong protelon gelas, Rukiman kanthi runtut banjur nyeritake kedadian sing lagi wae dialami telung jam kepungkur. Critane, sawise ngeterake penumpang menyang stasiun sepur, Rukiman klintong-klintong genjot becake mengidul. Neng wetan protelon ngarep pabrik kaos, ana wanita nyegat. Praupane ayu, isih enom, jaritan lan nganggo kebaya werna ijo tuwa. Ambune jian wangi. Pak, tulung kula ajeng ten karsuli. Wetan kretek lawas. Kawan dosa wae wungge. Ngono ujare wong wadon mau. Nggih, Bu. Semaure Rukiman cekak. Turah geleme, la wong angka semono mau ya wis ngluwi biasane. Agan becak digenjot alon-alon. Rukiman seneng. Durung nganti wengi, wis bakal ngantongi duit 20.000. Wis ngono sedalan-dalan, irunge gondo wangi. Senajan mung tukang becak, dheweke pono menawa gondo wangi mau saka lenga wangi sing regane larang. Sawise ngliwati gudang bulog kiwa tengen, dalan wiwit sepi. Mung siji loro tinemu omah. Iku wae lete adoh-adoh. Ora mokal menawa swasana ing kono sepi lan peteng. 100 meter sadurunge kretek lawas, Rukiman ngungak penumpange. Bu, ampun meh dugi kretek lawas. Badhe mandhap pundi? Wetan kretek, Pak. Loh, wetan kretek lak kuburan Brajan. Lah nggih mriku. Lah, estu lho, Bu. Takone Rukiman semuguyon kanggo ngusah rasa wedi sing wiwit ngrasuki anggane. Wong lanang kok ceriwis. Kawit biyen omah kula nggih mriku. Pon, andhap mriki mawon. Kenyih. Ucape penumpang mau sajak kecentok pangrasane. Rukiman ngendhekake becake. Agahan dheweke mudhun saka sadel. Gantrik. Ing jok ngarep ora ana sapa-sapa. Uga ora katon penumpang wadon ayu gondone wangi, jaritan lan nganggo kebaya ijo tuwa. Ing jok ngarep mung tinemu ketokan gedebok dawane semeter. Bejo dene Rukiman dudu wong jiri, isih bisa ngendhaleni dirine. Debok kang isih seger iku dicupuk wani terus disendhekake ing tembok makam. Ayo wes, aku mulai glentung. Duit 40.000 sing kudune mlebu sak mabur. Rukiman mungkasi critane. Krungu critane Rukiman, Wagina guyu nyekakak ora ana pedhote. Kuwi cerita lawas, kuno, jadul, Man. Di jaman cilik biyen, aku ya wis tau diceritani mbahku. Penumpang andong, jaluk diterake ning sawijining papan, tekan panggonane, malih dadi debok. Tiwas leh kungrungo aking gekeng,
Aku ora percaya ceritamu, Man. Tembunge Wagio karo iseng guyu kekel. Sawise guyune mendo, Wagino genti cerita. Lah ngopo kok aku ora percaya karo ceritamu? Ngene lho, Man. Sebab kira-kira sesasi kepungkur, aku yo ngeterake penumpang wadon. Ayu paraupane, jaritan nganggo kebaya warna ijo tuwa. Gondone yo wangi. Persis kaya penumpangmu kuwi. Nanging dheweke kuwi menungso tenan, Man. Dudu setan, dudu demit. Dudu wewe utawa makhluk alus sing arep ganggu gawe. Penumpange mau pranyoto tukang paes manten. Omahe pancen mepet kuburan Brajan sisih kidule. Aku uga malah diwene kartu pengenale. Galo isih tak simpen. Wagina uga kondo yen minggu kepungkur nalika Mbak Yune ewoh ning kahane anake wadon sing disroyo maesi manten ya perias saka kidul kuburan Brajan iku. Rumangsa kalah bukti kalah omongan, apa meneh Rukiman Mono uonge amem. Ora sugih gunem, ora pinter eyel-eyelan. Dheweke trima meneng. Ayo nek ora percaya karo kedadean sing dialami ya ora apa-apa kok. No. Ya muga-muga wae kowe ora nemoni kedadean kaya sing dialami. Ujare Rukiman. Seminggu candake, saawan Wagino ora narik beca, jalaran disroyo Babah Jun usung-usung barang dagangane. Pirang-pirang karung beras, dele, lan gula diudunake saka truk, banjur diusungi Wagino mlebu gudang. Sore ngarepake maghrib, Wagino lagi ngetokake becake saka kandang. Terus tetek neng pojok tokone Babah Jun. Ngerti-ngerti saka arah mburi ana wanita nyedak. Loh, lah iki lak ibu tukang paes sing ndek men kae to. Ngono batine. Badhe kondur, Bu. Monggo kula dherekaken. Daleme sing mepet wetan kuburan Brajan ngidul menika to. Ujare Wagino gita-gita. Dheweke isih kelingan cetha menawa wanita mau juru paes manten sing sesasi kepungkur numpak becake. Penganggone isih padha jaritan nganggo kebaya ijo tuwa, gondone semrebet wangi. Leres, Pak. Loh, jenengan kok ngertos? Lah, kula mboten kesupen, Bu. Sewulan kepengker kula lak nderekaken ibu kondur. Wangsulane Wagino. Ora kakean gunem wanita mau terus lungguh ing jok ngarep. Wagino wiwit genjot becake ngetiging tumuju kampung Karsuli. Ora kakean takon karono wis ngerti nere sing dituju. Ora kroso mungkari saonjotan meneh wis tekan kretek Karsuli. Sawise ngliwati kuburan Brajan mlebu gang cilik ngidul sithik wis tekan. Lho, Pak, ampun kebablasan. Kula mandhep mriki. Aloke wanita mau nalika tekan ngarep gapura kuburan Brajan. Loh, lah ibu lak daleme kidul makam to. Pitakone Wagino setengah ngeyel. Sampeyan kok sajak ngerti-ngerti, Man. Kawit biyen omah kula nggih mriku. Dereng pindah-pindah. Wangsulane penumpang mau rada sengol, ketara yen ora karenan atine. Pas tekan ngarep gapura makam, wanita mau mudhun. Nyawang tajem praupane Wagino. Niki lho, Pak Kriyo kula. Ngajeng wit sambojo mriku. Ujare wanita mau sambi tangan kiwone nudingi wit sembojo gedhe ing tengah kuburan. Wagino njegrek. Ora bisa kumecap apa-apa. Sikile kaya dipaku neng lemah. Panyawange tumuju marang wong wadon jaritan nganggo kebaya ijo tuwa sing mlaku alon-alon
tumuju tengah kuburan. Panone Wagino semrebet nalika weruh gegere wanita mau bolong. Katon getih mereh-mereh abang dilewer ngemuset pating kruget. Wagino geblak semaput. Ngarepake subuh, anggane ditemokake gemletak ing ngarep gapura makam Brajan dening bakul endok sing arep menyang pasar nyamplung ora adoh saka kono. Nganti meh seminggu, Wagino ora glidik mergo njit-njiten. Nalika ditekani rukiman, Wagino nangis ngguguk keduwung dene wis nyepelekake omongane kancane mau. Sepurane yo man, saiki aku percaya kuburan Brajan pancen angker.